Assalamualaikum bocah-bocah. Pripun kabare? Alhamdulillah, mugi-mugi bocah-bocah kabeh sehat nggih. Saderenge mulai sinau, ayo bareng-bareng mau sedonga riyin. Ila hadrat Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbidu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzukni fahma waj'alni min ibadika salihin. Amin. Dinten niki bocah-bocah belajar basa Jawa. Belajar tentang apa? Belajar tentang teks catatan pandinan utawa sing disebut buku harian. Apa iku sing dimaksud buku harian bocah-bocah? Coba, buku harian yaiku catatan apa bae sing dialami bocah-bocah ing saben dina. Dadi buku harian iku kedadean sing dialami bocah arek-arek kabeh dina iku, nah ditulis nang buku harian ya. Apa ae isine? Isine kudu ana dina. Terus ana tanggale, tanggal piro kedadeane iku. Terus kedadeane kepriye iku isine ceritane ya apa iso keadaan sing nyenengake, nyusahake, nrenyuhake, nyisinake, iso uga mangkelake. Dadi cerita sing ditulis iku bisa cerita tentang keadaan yang menyenangkan, menyusahkan, memalukan utawa mengecewakan ya. Anak-anak bisa pilih, misalkan hari ini tadi ada kegiatan sing menyenangkan. Nah, iku ditulis nang buku harian. Ojo lali ditulis dinone lan tanggale. Nah, coba gatekno contone. Sing pertama mau ditulis apa bocah-bocah? Iya, ditulis dinone, misale dino kejadiane yaiku Rabu tanggal 13 Januari 2021 ya. Nah, kepriye ceritane? Kayak ngene ditulis. Sore iki aku kesel banget karo Dika. Janji sinau bareng tapi tak tunggu ora teko-teko. Ya wis ora popo, aku belajar dhewe. Nah, isine buku harian iki tentang kedadean sing apa bocah-bocah? Nggih, kedadean sing ngecewakake mergo Dika ora sida teko gawe sinau bareng. Kayak ngono ya contohe. Maneh coba. Sing pertama ditulis riyen dinone. Dino Minggu, tanggal 17 Januari 2021. Nah, kepriye isine? Coba. Sing ditulis, dino iki aku seneng banget kumpul bareng bapak, ibu, lan adikku Bayu. Wiwit esuk kerja bakti, aku bagian nyiram kembang, adik ngelap kaca, ibu ngepel, lan bapak ngumbah motor. Nah, buku harian sing ditulis iki tentang kedadean sing apa? Nggih, sing nyenengake. Yen mau contone sing ngecewakake, iki contone sing nyenengake, nggih. Dadi sing ditulis ndek buku harian iku bisa kedadian sing nyenengake, mangkelake, megelno, ngisin-ngisini. Nah, iku bisa ditulis nang buku harian. Ojo lali kudu diwehi dina lan tanggale. Kayak ngono carane nulis buku harian nggih bocah-bocah. Coba dicoba neng omah bocah-bocah nulis buku harian. Nah, niku mau materi buku harian, mugi-mugi bocah-bocah paham nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.